kenal dulu par durung pati apa ya bisa mengilang iku mestinya pengen marani mana kudu melalui jalur diatur maring wong kang parek, maring wong kang kenal, maring wong kang akrab, maring wong kang diasihi. Kan kok sampean kabeh wis pernah ziarah wali sama bolak-balik insya Allah. Iki manakala sing gawe iki sapa kan kono. Sing gawe iki kudu wong kang wis marek karo kang diziarahi. Apa maning kapan kang gawa kang aturaken wong kang ora lillahi ta'ala, ora khidmat, ora karena menghargai apa nikmat khidmat itu wong kang aula ning wong kang diparani, malah ana maning kang tujuane iki orang ono tapi lulu bati. Iki wis pasti tidak akan ada barokah. Ya, wong kang ngater kiai ta ustaz mana ning wali sama. Iki wong iki ning wali sama iki biasa ta beli istiqomah ta beli pimpira marani mono. Wong tembe tomo kalau jauh apa orang mesti lama pula ditamoni ning wong baru tomo dikenal ya apa jauh. Ya, nguparane kan kaya awang-awang. Upaya paling padu asal lama ke uang rokok ta kanggo uang order upaya jajan sakat hari beda kalau kang marketi wong kang istimewa wong kenal wong kang biasa keparek bolak-balik di kokon bolak-balik di ya dibutuhkan tenagae dari tengah insya Allah dan apa nah ini rahasia ya. Bodoh pula masalah lain-lain cuma pula pesen marisakan kabeh bokal arpan ziani para wali lamun bisa luluah wong kang salah kang ngajak iki bener-bener wong kang khidmat lan seneng para wali. Tapi 90% kang ngajak ziarah wali sana iki akeh luru banti luru untung. Wis aja melu maneh langkah barokah. Kenal beli itu jalan saluk nih karena gak ditolak. Ya, sebab wali Allah kabeh iki urip kabeh. Ya. Lah